Braman matur nuwun. Yu Satria Budaya matur suwun. Terus dalu sayang aku kangen padamu, kangen beneran hanya untuk kamu. Sayang aku cinta beneran, cinta beneran hanya untuk kamu. Kangen suara Gas band luar biasa mas. Oke. Selamat malam Kedras Gendalu. Warga Wonorejo. Kedung Bungu. Binangun. Blitarda. Matur suwun warga para kendil-kendil. Lah wong nggih nyuwun sewu wong jenenge Jurang Kendil nggih Bu nggih. Berarti wonge padha cilik-cilik ngoten nggih. Lho, ora lho Mas. Alhamdulillah wa syukurillah matur suwun wontenipun dalu niki kula tasik konek. Kowe mau lek mumuni kendil-kendil piye balen ana le nek wani le. Ora ngoten e Pak.
Yo. Aku ora nang kene drojik pisan aja disia-sia tenan aku kan nek nyuwun sewu niki wau kawasan Jurang Kendhil berarti wonge do cebol-cebol kabeh. Sawangen ke sing muni ki njajal ke kon ngadeg ke cebol ora. Sing ndi Lah to? dikempet lek iso obah kowe tak gendong. Sampeyan munggah jale sing ndi to? Sing klambine jero abang ke jajal. Alah jane wong yo mblundhek kae padha wae ya. Asli. Asli. Tapi gedhi kae Den lek karo kowe Den. Ayo gedhi ki kan karek ndelok to Mas gedhi lok loyo ge apa. Lah alah kaya jok loyo barang. Lho, sik nalika nyuwun sewu cilik nek lincah ku malah dadi guna timbane gedhi gek loyo. Kowe ora usah mayok-mayokne peh nakmu cilik e. Alah, Tapi iya. mau mayokne ning kene ya sirmu. Ora rak nggen kula iki wis terus terang mawon saiki tak supuke. Heeh. Kaya Kula apa? matur suwun sanget wontenipun dari panitia warga masyarakat Wonorejo Kedungwungu. Wonorejo Kedungwungu daerah Centung kuwi. Dipasne lek ngomong cocotmu le. Nang kene iki ganas danyange lek ngomong dipas-paske. Kowe njaluk mulih ora? Ora kok jembok dendeni mosok nyambut gawe pisan kene toh nyawa iki. Lah ya piye? Lah mengke krungu ora si Atik ke mengke ngukuri iki mengke. Iki ta? Hah? Kowe sing gampang gatel iki le. Kuwi nyuwun sewu kok rada sore rada wengi-wenginan kok dikremus ae ndase. Lah kok kaya wani-wani yo kowe kok dikempit. Lho, wani jelas wani nek karo kuwi ku lho. Ngono ya. Iki tak dongake estu daerah pundi Pak mau? Kedung Centong Wonorejo Oh, Kedungwungu. Centong. Ora usah centong-centong ya. Muga-muga masyarakate guyub rukun gemah ripah lo jinawi. Amin. Muga-muga panjang yuswane. Amin. Tambah rezekine. Rezekine amin. Tambah anake. Ya, cocok, kena, oleh, cik tak terima lek tambah anak barang. Tambah Terus. anak, tambah rezeki. Muga-muga wong sing nandur bakal ya panen. Ya. Nyuwun sewu muga-muga sedaya napa sing dadi pangajape enggal terwujud. Kasembadan. Kasembadan ana warga kene iki guyub rukune estu, Pak. Kula mboten kok sing rena-rena niki kula mlebet bledeng alhamdulillah. Ki mau jempolanku wis tak taleni karit. Nyapa nyangan-nyangan ya le? Kok nyangan-nyangan. Lah nyapa kok iso ditaleni karet jempolamu ane opone? Sampeyan ra ngerti atune. Nah, ya coba dijletrehke kaya. Aku nyuwun sewu ning mburi mengke lak wis suwe. Dilebokne omah kene bleng. Beleng. Sangkingno jenenge wong nek arep nyambut gawe kurang ati-ati palingno. Ya oke nyapa? Lungguh ning kono nyuwun sewu. Aku ki lho jeneng ana wis tenan aku wis tak arep-arep kok omah muga-muga ning kawasan kota tibake nggon kene iki kan ya kota. Ya kota lele kene ya kota timbangane kono. Aku ya ngopi tur ya ngombe mimik banyu putih sing akeh. Lah kene nek trenyeng-trenyeng to. Nah terus Lah aku goleki jeding ora enek jane wong kene ora duwe jeding to. lambemu kleru lekmu mlebu. Paramu nang jero kamar ora nang jero jeding, Ger. Aku ning Kowe mburi. paramu nang mburi. Mburi. Belok nganan apa ngiri? Nganan dhisik terus mburi enek lawangan botolan loro aku mlebu bledeng nang kono eneke mung gentong jeruk. Kuwi jenenge kleru. Paramu kuwi nanggone makanan sapi. Ngono sapi to. Lah nek gentong kuwi tak omongono lah kuwi enek cebok. Cebok bathok tak tapuk cocotmu kowe iki. Ana gentongan lah kene terus terang wis trenyang-trenyang Ngempet maksudnya tegese. Tur. ya ta. Tir. Jedinge renek endi lah iki ana gentong. Mok tutul-tutul nih. Dadi mok kopyok ning jero gentong, Ger. Ndelalah. Iya. Ndelalah, Mas. Aku metu ya aku ya jenenge awake dhewe kan yo ngati-ngati to. Iya kudu Salah nanggone sijine papat. sinden metu, Pak Den jedinge pun diwingking nggih. Metu tunuk. Ketoke sing anune sakit mang lho sapa ta jenenge? Sing sikile sakit? Metu tunuk kene Pak Den nggih. Nggih tak buka lep. Anu ya Mak, tak tutupe, tak tutup jebret. Iya. Minggu meneh Pak Den lah kok ora ana jedinge kene ae. Ndelalah ki lho, sing dinggani ya tilasku ki mengke lho. Sing di ngopyok. Lho. Sinden nek sinden. Oh iya. Awakmu kok jujur men to? Halo. Dadi sing diomongne teko kene, isi gile sakitmu Ya ora. apa 3 hadis nih gentong? Oh iya nek gethong kuwi ketok busukne kono apa piye gak roh aku. Rumasane palonan. Ah, ning ya jenenge kula mawon pancen sing kurang ate. Ternyata jedinge ning ngarep kene lho. Lah, bocah ki lek celintisan mulane le Apa? ya
saiki adewe metu nandi wae aja abot anggonmu takon. Nggih. Ketrongan kuwi dituthuk amri wong sing ning sandinge padha ngerti yen kuwi ana suarane. Leres. Lah wong aku meneng kono ket sore lho kok ya ora takon aku wo nang ndi wo jedinge ngono lak ya tak duduhke. Lah, lho kono klitit moro-moro gang munggah ngono lambene. Apa bar aku munggahke mang? Bawa. Dalos. Sujune aku, umpama Mbak Lucy ora sedeng bokong. Aku mah yo nututi marine terus mlebungno bokong kutok ora sedeng aku balik. Akhir aku ke pipis ning kandang sapi. Iki jane ceritane piye to iki mau bengi iki? Ya ora regone soalé. Lah seto Kene jajal, aku tak kepengin ngerti ceritamu. Aku kok dadi kupuh dhewe to, Dan. Iki jalaran dapurmu lho lek kaya ngene iki. Presiden bodoran diudel kabeh kula sing marai. Nyong siapa sih? Iki jalarane mesti dhisik kowe. Tuan rumah sapa sing duwe omah? Sing marai ganden. Iki lho bocah. Badanku Kadang karo widodo, kadang karo widodo. kropyak ki Mbak Lus, nggone nggen pipis kamar mandi. Aku ora ngeru lho. Kowe ora usah ngalih. Paling Mas Ganden mau gawe tayet mau ning kono lek tak tututi Mas. Kok tututi? Wonge kropyak akon ya ora wani ngongah. Iya. Bake wonge raup. Mas, lek pipis ning ndi? Ayo Mbok, lah sampean pipis apa ora Mang? Ora, ngapus aku lho. Tawai. Piye? Puji to sesuk, puji to sesuk. Tak jamin lek ning pawon langsung semaput. Gara-gara ganden, Bu. Ya ampun. Antem ngono wi, ganden. Gek wong telu iki lek sak timba mestine ya enek. Lah iki sing dhewe. Lah wong aku ngepres. Ngene aku maju ning ngarepe. Terus aku nututi burine dek yang ya entok-entok. Sake ora sedeng tak aku mundur nek. Akhirnya aku nguyuh ning kandang sapi. Lho kemang sing kelebonan kodhok mau apamu to Mbak Lus? Iya, terus tak takne nek. Dadine kuwi anak pertil. Ngene lho. Akuan bocah iki jane mek jalaran wedhus sitok iki lho. Ngene lho. Kuwi Piye? ngono syaratku kabeh ya Mbak Yuku ya, syarat. Saiki lho Mbak Ayumu loro kok iso mok prank mok ngabus iki. Bahwasane ning kono ki yo kabeh sarwa syarat. Lah aku lek ngerti ning kono kemengke ora nang ngono kan ya ora mungkin to. Aku ora nejo terus terang aku ndak nejo Mas enek yo mung gethong kuwi tak lelep ning kono ya mbah masa bodho dengah-dingge raup kan apa ora urusan aku. Berarti iki berarti mau kipit-kipit nepi-kipit. Lemang tak enek. Aku ora ganceng ra masalah. Ning ngomong-ngomong alhamdulillah dari panitianya luar biasa. Alah, ya ngono ki wedi lek sesuk tianu, Ora, saiki ngelem-ngelem. Loh, mbok demi Allah mau cekek glegek. Alah. Basa kene iki apa nek? Ya wis padha ae Padha cekek ya? glegek. Cekek glegek padha wae. Ujute aku mau mlebu kan ya sembarang apa-apa Ya iyalah. Soto, Soto, jajan sembarang apa ono. sambel. Sambel ya ono. Hmm. Sing ora ono sing tak getuni mung sitok. Apa Banyu putih ora ono. Lah kowe wis turut buritan sing mau ipingi-ipingi ke para masamu banyune kemengke ireng. Ala yo aja digodhog lho cak. Tenan, lek sesuk Yu Martini mabuk kowe tak golek ning galek. Banyu ning gentong kok Lah digodhog. tenanan. Yu, gentongmu sesuk ijalno. Kowe mengke nek wong telu pelupuk. Ben gojlok lak wis aku yo ngono. Ngono dadi mesti bedoduk. Iya, lah wong ya piye lho kabeh kan sampe sarono. Lah iya, dasar ana gentonge sing di omah mok jelep. Ini anniversary kepiro Mas? 6. Arcegas arek centong bagian selatan. Nggih leres nggih? Nggih. Alhamdulillah sedaya panitiane kanca-kanca sing sik urung duwe jodoh muga-muga ndang pinaringan jodoh. Paringi gampil pakaryane kathah rejekine. Ndi neh panitane? Ndi? Iki tuwek yo panitia to. Penak. Nek ngene nom-nom wae bagus-bagus alhamdulillah. Muga-muga entuk sing ayu ya Mas ya. Tenan kula niku lek ning daerah mriki tasih sepindah niki muga-muga sambung silaturahmi. Ning niki wau kula nggih mboten tiambakno Mbak Widodo sing bakune ya ana Mbak gentongan iki mau. Alhamdulillah Mbak Lucy Brahman. Kok wani men tapi karo Mbak Ayu muni ngono Den. Apa? Lah pancen yo gentongan kok. Lah delokno sinden liyane cilik kabeh lho bacor iki sak bedor. Iya ngicek kok iki. Wong ning sak Jawa Timur ki wis ngerti kabeh iki pemuda Arsegas wis kondang arep undang bintang tamu artis sing paling langsing sak Jawa Timur. Apa Widodo alah apa liya bodine sesi lewat karo aku, lewat. Ora apa-apa Mas, iya nono masalah apa iki kita panitia yo PC lak muni langsing. Anak
ngarani kono ki langsing lho sejak kapan lho wujute nang kono mengke Mbak Lucy nggak niki ginu-ginu nggih. Ngono kok klambine tak ngundang sinden sing langsing tai ngasu. Tapi aku percaya karo Widodo lek bengi iki mengko. Ayo. Lawange dalan ning gentong terah rada ciut. Lah Ciut, aku omahku kene dadi roh. Heeh. Lek kemeke iso mlebu ndak iso metu. Heeh. Lah banjur iki. Lah ya kuwi. Maksudnya model-modelan ning gentong. Cara anakku lek ngarani layangan babon apa lek ngarani? Bokong simok. Dudu Apa? apa Pak? Babon anggrem. Ya kuwi lho Den. Rungokno gobokmu. Lah. Wes aku mek gur nyetelne tok lho. Wong sinden kan lho apik-apik, cilik-cilik, lencir-lencir. Energi banjur kono. Kaya Kowe ora tau ngerti katiasane Lucy Brahman. Aja nek kok rupamu lele. apa? Wong sapiye roh aku senenge ra ilok-ilok. Kelo pacare telepon, kelo. Ketoke biji. Ya ta, ngerti enek wong ayu arep munggah HP-mu ni. Wong ayu. Sepote Mas. Nyawange teko ngendi jane kaya. Kaya ngopo ngono jane. Wah ndak ya jambu cara ibarat jambu iki mblondot Bu jane Bu. Jenengan kapusan. Nyuwun sewu Mas-mas mau anu ya keblocok. Iya. Apa kok lewat kene kan nang kene ya. Kono pamen sedoyok. Para pamirsa sedoyo mawon menika. Remeng lho cangkem bareng remeng lho. Para pamirsa. Sedoyo kemawon menika wontenipun Mbak Lucy Brahman. Nempel kemajikan sedoyo kemawon. Paripurna wontenipun tari Nyai Rongge. Suwun matur suwun. Katuran. Oh. Katuran sugeng dalu Mbak Yu. Menika wau jam pinten asalipun bidal? Sapa to iki jane mangko ora bisu malah bisu lho. Nyuwun sewu Mbak Yu, menika pidalem saking pundi? Ngetal. Kene kok ngetal iki lho, Mbak Yu. Wah, Andine lek dijajari ya ora wani. Ah mboten lha Kok muni kula. apa? Mboten kula ngarani jenengan nggih ayu kok. Ora muni ngono kowe. Ayu semroheh. Ora muni ngono kok mau jajale. Cantik sekali, langsing singset. Bocah irunge kaya jamur. Jamur letong lho kowe. Kowe ning kandang mau. Mbak anggap aku jamur letong. Kowe ngenyek aku to, kowe ngenyek aku. Aku ora ngenyek, aku lho muni apa tau sampean berarti kipiken kowe. Aku lho muni ket mengke langsing, ndak kaya gentong. Sapa sing muni kono gentong? Lah kuwi lokne gendong. Loh, ora aku iki tenan. Mbak demi apapun, Mbak demi kamu itu saya akan cantik, terus ya ayu, ndak ada kirutnya, tetep nom. Wong ora tau digerus gelungan iki. Ala yo ora ngono to yo. Ora tau didek sapi. Iki mbok aja di ngono kuwi. Dadi piyai mriki ku piyai apik. Piyai alus grapyak semanak luar biasa. Iya, tapi irit. Kok iso? Ora ana apa-apa banyu putih renek. Kurang ajar. Kowe teko lho panitia wis disuguhi rena-rena sembarang enek urap-urapan masakan soto daging sembarang-barang ngono. Sing mbok pangan ping pindho mang apa? Lho kok mak pek tenan iki. Wong keke aja ngenyek kaya ngono kuwi. Kat mau tak rungo-rungone marik manaske kuping. Aja nek kok kowe
Mbah Mudin, Mbah Jogobaya karo aku kentil. Aja nek kok Mbah Jogobaya ning kandang mau ning sapi. Sapi mang aku nang pipis ning kandang ngono. Iya, aku lagi ngene ngono to. Sapine langsung ngadeg jegelek. Aku langsung kaget. Nek ketoke babon kok kowe. Aku langsung diwingkat ini lali lo tak unjuk. Semono ki wayahe iki yo diunjukke dhisik gen aman. Gen ngomong-ngomong yo tenan no aku ki bombong bungah ning daerah kene kuwi. Oh, iya. Termasuk Mbak Kami tuwane. Wah, jan Kekompakan Kekompakane. pemuda Arsegas luar biasa. Luar biasa. Pada malam hari ini memperingati hari jadi yang ke-6 tahun. Apa dongane sampean? kok hari jadi lho. Loh. Lah piye to? Anniversary. Loro lho kowe. Piye to iki? Kowe kena undang-undang pasal 378 KUHP. Apa? Kuwi kekerasan dalam rumah tangga. Kuwi ngono kasih sayang. Wah, iya. Duwe bojo kuwi keras karo alus, pilih sing keras tek kono bapak-bapak lho. Kowe lek duwe bojo alus ya ta. Duwe bojo alus. Mas. Mas sampean Mau nek duwe bojo njaluk sing keras apa sing loyo? Keras sih. Enek sing keras, enek sing loyo. Ya lu ngono to tak omong. Iya, iya. Kowe tak contoni lek duwe bojo iki kealus bedane bojo halus karo keras. Umpama kowe masak dhewe 40 ya Mas. Iya Mas tenan wis sampe to. Sampe. Bojomu halus. Alus. Jenengan ngersakne dahar napa mboten. Terus engko mari ngono masak wis mateng to? Heeh. Monggo Kang Mas. Iya. Didahar niki sendokipun. Nah, Iya. terus mari ngono. Mari ngono. Omahmu kobongan. Omahmu kobongan kok geger tulung-tulung. Mas. Omahe kobong. Montor entar itu sedeng bongko kowe. Lek bojo keras gak ngono. Nek bojo keras. Kenapa? Ya Allah iki piye? Ya Allah ya omahe kobong tak siram sudah selamat, disiram-siram ndang selamat. Umpama nyebrang tengah dalan, "Hei, enak motor hati-hati." Nah, kowe selamat. Lek bojomu halus. Mas, kae lo enek bis. Kowe lagi nediyeng wis mati. Oh, iya. Berarti karuan bojo sing keras termasuk kaya jenengan. Iya, sak sedas-das. Berarti Contohnya kaya pemuda Arsegas iki Pemuda luar biasa. Arsegas? Kompaknya sak sedas-das. kompak sampai Sekatan terengginas luar biasa. luar biasa sampai presiden kondang teko Ponorogo kon mlaku timik-timik. Lho dhek ngerti kok lek gajeku keluwian. Lho, cacah iki gampang nangkep wis kok Mbak Lucy bener tok senam ngono. Oh, kira tok Tapi senam. karena malam hari luar biasa nih. Iya. Aku lan railo-ilo oke memeriahkan pada malam hari ini. Hari ini Iki warga masyarakat pundi? Jurang Kendil, Desane Jurang Gedil. Centong. Oh, desane Wonorejo. Langsung kelingan gintrok. Desane apa? Wonorejo. Angger gentonge demenamu. Aku wis Iya. muga-muga Wonorejo gentong. Wonorejo gentong dongake biar sampean aku duwe donga apik banget iki, Mang. Apa? Yes, muga-muga sehat kabeh. Kok ngono tok? Lah wong yo 750 kan njaluk akeh. Jongono namanya seniman tidak bisa di ngono kuwi. Oh, Jadi, alah, iya. Seniman ki lek disuwun kuwi larang, ya toh? Nggih. Nah, lek ora disuwun ora regani. Nah, saiki diwehi parikan wae ke. Parikan dong. Warian kanggo para pemuda Arsegas. Iya no, awak Iya. dhewe. Apa kowe? Lama ning daerah kene. Iya. Tuku terong ning Kediri. Apa? Kok apa cakep Lho, lho. cakep. Oke. Irunge mekrok kaya jamur kok cakep. Iya, Oh, iya. cakep. Tuku terong ning Kediri. Warga Centong muga-muga tambah rezeki. Ana gentong diuyui. Aku wis menang perbabakan ku kok Lho, panggambok kuwi terus. parikan sing penting bener toh? Oke. Ana gentong diuyui. Warga masyarakat Centong kathah rezeki. Amin. Ana gentong kejebur gue langsung ngakak. Bayangne budhe sesuk lek masak Ben. langsung semaput. Sesuk gen padha kiroken. Dek, Rang ana ganteng. gentong ning jerone sumur. Cakep. Warga masyarakat gentong panjang umur. Amin. Tuku Gas. Kok tuku gas? Nggih pemuda Arsegas. Iya no. Piye kowe iki? Aku arep tuku gentong neh Mas ya. Dah ya ampun. Ayo. ya ampun. Tuku gas Ya. neng endi? Ayo, nang ndi? Ayo. Oh, nang ngomplek kok tak.
Sapa ngomong ngomplek aku wis ora tau rono Ya kok. tuku gas. Tuku gas ning pasar Klongah. Apa artine? Warga, kok warga, arek arce gas. Semoga gagah. Apa ora nyambung, Bu? Lah apa paling tidak kan aku sing penting Tuku duwe. kompor gas Tuku apa ndi duwe? karo guyang-guyu. Guyang-guyu cakep. Pemuda RC gas semoga tambah maju. Amin. Tuku kompor gas Mangga tuku ditek terus. wedhus. Cakep. Pemuda RC gas bagus. Cakep. Jan. Apa neh ya ke? Apa kemkewon ngendi? Daerah ngendi? Neng Tegalan. Neng Tegalan. Aku ya Cokot cuyu. di Cokocuyu. Wah, Lek kok dagelane kaya assalamualaikum. marah-marah itu yo. Lah ping ngelong-ngelongi sinden. Ana yo ora ngono lho kok Napa? paling tidak ki aku kan yo cek perdana nderekke kanca-kanca Arcegas ki yo junjungan yang lebih tinggi. Ngono lho. Dadi ki aja malah mbok ceblokke awake dhewe. Wah, masalah wong tok to iki mengke iki. Dion Edon. Edian. Edan. Kowe nek juweplok kowe tanggung jawab apa medonan? Modele padha ning kono petakilan nyapa medon. Tengah. Oh, ora medon. Oh. Mana nih kowe? Kok Oh. kaya ngene anake? Tantang dipani kowe. Nyapa rene? Biyadem. Oh. Ani apa piye? Lah kok sing kono ki mes sapa kuwi? Gelem medon ora? Cilik kualat ngono aku ora wani. Wedi andene kowe. Ya nek cilik sing penting aku lincah timbane kono gedhe kek loyo. Biyen loyo ya ta? Embo. Wah. Kowe jane mbolos sapa? Ora mbira sapa-sapa. Maju wah jan enek setong kringe barang. Iya ngatas-ngatas rebu padine ning kono peteng-petengan karo rogo-rogoan. Ayo. Rene, pas si penonton matur nuwun Ya, budure matur. luar biasa. Luar biasa. Sampai dibilangi menek-menek kaya niki demi mirsani campur sari kanca-kanca. Campur sari. Satria budaya. Aku pegel tenan karo sampean. Ngapa? Karo warga kene yo pegel. Ngapa? Foto. Ya, Weh aku jane ora patheken nandak foto lho kowe sampean gratis. Aku lho foto larang biasa. modelmu kok coro nek foto larang. Loh, foto ronsen. Amin. Kabeh Akeh dagelan bongko. Ora. Amin kok ya. Neng- Siapa kowe iki citrane ning bulan kan Mas Percil KW. Iya, Joget alhamdulillah. mulincah. Nggih. Jajal tunjukno kaya apa. Wah, Mbak Iza, apa Mbak Udo dong enak ngene. Ih, Iya. iki lho. Ndek kendangno tak kendangno jajal kaya apa. Penak awake Piye, piye, dhewe ya. Piye? Sing Wis piye? gak kendangno dangdut apa anu? Udah ae to. Dangdut. Joget sing modele luwes kaya tak Percil. Versi Carlet. Alah cak kowe dodok mangap-mangap barang. Kuwi ngono menikmati lho yo. Lah kok gilani wong anak lek joget sing gagah ngono. Pancen enake contoh ngene kok. Arep piye meneh? Iya, ndak maju, mundur, ndak maju. Mundur, maju, mundur, maju, mundur, mundur, maju, mundur, drot. Mundur, drot. Mundur, drot. Hop! Koclok kowe panggah kok terus kok kira aku ketok ogleng ngono kok capek. Aja ngono to, Sa. Puas. Niki wonten pambutan apa spesial pada malam Iya, hari ini? dangdutan, no. Warga masyarakat Ngendi? Cara gas. warga masyarakat gentok. Gentang. Kowe muni gentang meneh tak tapuk lho. Kok mangga gentang-gentong ae. Wis to nek aku Iya. ujute ya ora gondo ngono kok. Ya. Iki apa? Lagune sing rame napa sing kalem mawon, Rien? Rame no. Pemudane apa? Lagune sing hot napa sing kalem, Rien? Ya hot no. Hot. Oh, sik ngene, Aduh. sik meneng kok. Ketua pemudane ndi? Ketua pemudane Pak Mo jumeneng rene. Ayo mana ketuanya? Ketua pemudane Arsegas yang mana? Ora gelem tak abung. Monggo Mas Mo. Ayo ketuane mana? Ayo. Monggo Pak. Yo ndi?
Ora ayo kene kene. Kene. Sendi, ayo Mas. Iki ya. Dijemput, dijemput. Pak Wo mana Pak Wo? Pak Moman. Kami tuane Jek Joko nom-noman kaya gini, kami tua penak men sajaan. Kami tuane Jek enom gagah prakoso den ajaren den. Jajal, jejero karo anu iki. Lah, Jejero menang karo aku. Gaden. Alah. Ya 80 cerita aku manggan. Cerita apa lagi rune bangir kowe mekroe? Lha to kene nek bagus ses. Lho. Mas, Ayo. ojo gelem sampe ditantang. Sampeyan pemuda sing di omah kene, ojo gelem ditantang karo cara keton iki. Iya. Aku yo mau kalah, ora paten. Nyuwun sewu Bapak Ibu, kula kalih Mbak kami tuwa. Bagus ndi? Ya lek mripat ora beleken ya bagus Pak kami tuwa. Boloku. Ya. Timbane dipitat, lak kene boloku iki ngesari lho. Ibu-ibu halo. Ya, nyapa wong gue emang lu wis pesen yo an. Apa? Alah Mbak lu sapa pelawake? Alah kuwi lho cah burek saka galek. Alah rasa mulih Mbak. Sing ngomong. Arep nyapa? Sing ngomong sing ndi tak tapuke. Akeh ibuke sing klambi abang. Arep nyapa tak pecali nggih pakan leleku Mbak lu. Loh, ngono Mas. Kok kaya ketegan kok yo. Sampeyan gini. Nyata-nyata kowe hebat, Iya, no. Ayo, Jelas. saiki warono joget ketua Karang Tarunane. Ayo. Iki pinter Warono joget ketua Karang Tarunane. diware apa pinter-pinteran? Yo manut wis manut piye? Ayo. Pinter-pinteran. Ayo, Mas. Kita tunjukkan siapa yang lelaki. Weh, Ayo, ojo kalah Mas. Ayo kalah, ojo kalah. tukang senam nih. Oke. Emang gue takut. Ih, emang gue cowok apaan? Ayo tonton aja cepet. Dangdut yo. Dangdut Ayo, dong. gini, ayo. Musik. Mau kalah. Ayo. Yo. Ayo Mas. Menak Mas jogetnya. Maju mundur. Maju mundur. Alah kur ngono tok kecil ayo. Alah. Karo aku yo. Ayo. Asik. Maju mundur. Maju. Enggak. Joget kaya pitik kalkun. Aku yo nek joget maju mundur. Ngono jarene infrastruktur senam. Instruktur kok instruktur. Kasih keras, Diwarai, guys. sayang. Asik. Buka sini. Ngene tok ayo Mas, ayo buka sini drot ayo. Ayo Bos. Ini asik cepet. Ayo terus buka sini. Gas. Ngono lho. Pinter. Pinter apa? Api. Api apa? Nginang ini tok wong mendem ya. Tapi kan luar biasa. ngene jajal tekono penonton kapik ndi jogete kami Kami tua. tipu. Bangga kami tua. Oh, api kami tua. Wes. Sorry, mau kalah. Mas, kasih keras lagi. Ditambahin tempo nih. Buka sini, ceret. Wes, buka sini ceret Mas ayo Mas. Oh, sayang. Kami nanti tua buka. Oh iya buka mitu wong. Pokoknya kudu. Pemuda Arsega setuju kan. Piye mau? Pesonamu Arcegas kaya ngapa? Piye mau dodone piye? Ndang contohane pisan kas. Ngono ya. Ngono Mas ya. Ya. Ini Mas. Ini. Ngono Mas. Ayo dodone. Dodone. Dodone kok kaya pitik telo. Pinter lak kejiling ya ngono kuwi lho. Wes, yo dibuktikan. Ah. Aja gelem kalah. Saiki survei. Martabatku hancur. Ya ora ngono lho Mbah, wujude awake dhewe kudu menunjukkan bahwasane laki-laki itu bisa. Selain itu bahwa menunjukkan sebagai ketua pemuda yang luar biasa, Luar biasa. tahan banting. Tahan banting. Jangan melihat belionya yang klemak-klemek, tapi delengen tanda gaene le. Alah loyo. Yo, Den we. nyek kowe, yo tandake lagi sing rame sik. Yo. Sing rame Mbah. Duit kan Bawa. sampean apa sembarang. Ayo Ya. bawa apa? Sing anyar iki lho Mbah apa penak Mbah apa? Ya, ya Mas ya sing anyar ya.
Gebukan loro. Nang Gusti Allah. Mbak Sing Ira ana? mayar lagune Apa? Rondo. Yo, yo. Rondo kempleng. Tak kira alah. tak kira lagune sing hot Mbak Ira Rondo kempleng. Gosek Ya to. ora apa-apa. Kemplingi rumah samu rahot apa piye? Ya hot. Ngono-ngono pilihanmu kok ben. Aku dulu. Ayo gawa kene maju. Oh, sing hot. Ayo Mbak Nus. Mbak Ayu badhe tindak pundi wae ora numpakasi Oke, sapi masih. apa ora ngerti kanggur kula purun ngandani Makasih ACB. Arce khas luar biasa. Terima kasih Adi Estro. Audio terima kasih. Abah Juni. Juga terima kasih. Citra Budaya, Matur Suwun. ACB. Juga Lakanza, fotografer Matur Suwun. pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi dadi arep tindak wae ora numpak taksi opo ora wedi timbangan kula purun Apa
biasa Pak Wo. Pak Wo Biarpun juga wis. piyayine klenu tapi tetep nyambi. Wis lho Mbah Wong to, modele loyo tenan lho wisan. Ya aja kaya ngono to. Iki pimpinan lho kok di model-model. Pak pemimpin, Terima kasih. matur suwun, muga-muga wontenipun nom-nomane ya tambah maju. Amin. Amin. Tur ya muga-muga tahun ngajeng iso ngenekne acara sing luwih meriah maneh. Tapi mboten kali jenengan toh. Iki ki gelem terang ngejak aku lho, Mas sampean piye to? Sampun pamit. Tenan ya Pak ya? Nggih. Benjing nengke teng dalam jogete ini ku nggih. Maju mundur. Wong joget wong lemesi kok ya. Iki Iki mau lho, wis sudah luar biasa. Jadi tidak semua orang mempunyai mental yang seperti itu. Mbak apa to? Eh? Kuwi ngono diope kok Mang Vitacik. Kowe apa? Vitacik. Oh, Vitacik. Ah, iki mau pimpinane Arsigas. Arsigas. Ya. Saiki genten. Genten apa? Sing cewek genten. Wah sing wedok iki. Nah. Iki bagianku. Piyayine ayu-ayu cantik-cantik gede dhuwur sapa. Arsigas cewek yang mana Arsigas cewek? Ayo. Ayo. Endi? Ana ora? Di. Ayo dong. Pemuda Arsigas sini. Dua. Ayo Mbak ya sini. Satu apa dua yo? Sini dijemput. Yo. Tepuk tangan Bapak Ibu. Sayang. Luar biasa toh mentalnya anak-anak Arsigas luar biasa. Ya. Nyapa to? Iki bagianku kok. Piye to? Ya Mbak. Ora nek gak kanggo ngali ya kono kene ndoro. Kaya Mbak apa mengke kowe wis. Iki nyet jane wis tak wae Pak kami tuwa ngono lho kene iki lho. Aja omong petek. Bringo kono. Oh, iki bagiane wong lanang. Ngene kene. Kene. Iki bagianku. Wah. Ya wis kono. Kowe iki wedok karo wedok, jeruk minum jeruk kowe. Ya wis kono. Sayang. Kaya patu-patu to padahal kekaduan midodari nyangking kirek. Api ora apa-apa kirek. Ndak kene kono mboke kirek tambahan kok. Ora sudi aku duwe anak kowe. Lho, aku apa ya gelem ndek mbok kirek. Duwe anak kowe lahir prek, langsung tak idek. Endang ditekoni. Sayang. Nah, apa kau gede? Sayang, kelas berapa? 1. Ndak sir meteng. Iya to cah cilik kok diwarai kaya ngono tak gembleng kowe. Kene lho. Aku kan model laki yang langsung ngono lho, Mi. Jangan begitu memberi contoh kepada kaula muda itu jangan seperti itu. Tak kruwes lambemu, tak ganti lambe pedus lho kowe. Iya. Sini salah, Duk, sini, Duk. Jan. Namanya siapa sayang? Sinta. Saya Jaka. Hah? Oh, Cinta. Cinta. Ya mbok iki lho budek bayar Cinta, Nduk. Cinta. Cintaan. Aduh. Aku enek wong wedok. Cinta cantik ya, auranya luar biasa. Luar biasa. Ngemu cahya basa Jawane. Nemu Alek, cahya. Ngemu cahya. Ngemu cahya. Lek kowe ngemu nanah. Cinta, kamu kelas berapa, Sayang? 3. Oh, satu SMP lho nyanding awakmu langsung melorot lho katoke. Gila. Oh ya, luar biasa ini. Mari kita apresiasi bahwa generasi muda yang punya mental seperti ini Luar kelihatannya lemah lembut loh. Sing dicontoh pimpinannya loh. Pimpinannya memang lentruk, tapi kan sampai finish. Alon-alon waton kelakon. Betul. Iya. Dok, kamu bisa nyanyi? Bisa. Bisa nyanyi? Bisa. Apa lagunya sayang? Ular kambang. Oh ya nggak apa-apa, rock, jazz, trono, daster semuanya bisa. Oh, nyuwune rock. Anu Bukan Jawa, bukan lagu Jawa. apa lagu ini? Sing anyar ki lho, Dik, penak. Apa? Gubuk Asmara. Duh, ayo. Apa? Wah, yo ki lho. Kira. Bisa ki. Apa? Didono ta lagune. Oke. Nah ini anak muda lagu kekinian toh ya. Oke, siap. Kan sesuai namanya. Cinta. Cinta, merah Oke. jambu. Cinta. Iya. Waduh. Mungkin mau cari teman satu lagi cewek. Satu lagi. Kalau cewek. nggak berani Ada. sendiri, ya toh melarikan diri Oh. wong awake kaya mutu. Oh.
Anake sapa kamu melayu? Balik. Gila kan kowe iki gila Den. Lho kirap yo. Ya sini. Sini. Oh, siapa itu? Sini. Isin anak iki. Sini. Ayo kene ndak apa-apa ndak apa. Sini. Sini. Ayo sayang. Nah, Ayo. Ini acara malam hari ini dari kita untuk kita. Ayo, maju. Oke, siap. Lagunya Cinta Merah Jambu. Aku pilih sing iki mangga. Di sini ceweknya juga lembut-lembut ya. Heeh, ceweknya di sini tuh anu Mi, ternyata cewek sini tuh undul-undul semua. Masih brondong kok undul-undul bosok. Undul-undul. Sayang, ini namanya siapa Ndok Cahayu? Mela. Lo jeneng lo Melon lo. Siapa? Melon. Melon. Kenapa? Mila. Lho. Apa? Melah. Pelawak loro apa? Pelas. Mboke. Iya. Wah, budak. Ya, benar. Kamu Dek, masih kelas Dek. berapa, Teng? Kelas 8 ki piro? Kelas 8. 8 piro? Ra iso wong kowe sekolahe bangku mbok pangan. Kelas 6 SD, 8. Kok dihitung. SMP. Kelas 3. Ya ta. Dihitung driji. Loro matane. Telu tak hitung lo. SD 6 tahun tambah 3 tahun kelas kelas loro yo. Oh. Kelas loro. Biyen ora enek sekolah 8, sekolah sapa. Iya. Yuk, Zaman lagunya, ganden. spesial muda ya lagunya. Diajarin joget ya Mas. Sini. Adik-adik diajarin joget yang Tanganmu Den. jangan begitu di tangan itu membawa perempuan pada ning gowo. Le, tangane le. Alah. Anake kami tua kuwi. Oh, Ndak. Oh, bukan. Nyapa to iki? Bukan. coba ayo diberi Piro regane kok dibumi iki lho? diberi pelajaran joget yang sopan. Oke. Oke. Joget sopan santun Iya. yang jelas Iya. amanah. Iya. Oke. Oke, ayo bagaimana ya? Misal lagunya ya Mas ya. Atau jete kato ye jalan sana. Anu sakmono ya, sakmono lho Dek ya. Penak dadi rodok semu kering-kering ngono ya. Jajale loro kene. Sethithik wae ra apa-apa kok tak sangoni. Ayo. Oh iki lagunya lincah kok Oh njaluke dhisik sing sareh to. Kene Dek. nyanyi. Alah jangan malu-malu penak wis to. Atuh jiti kato jana sanam Asik. ada hutane pada sana Iya terus. ayah sikala jane Dewi bahu mengejahe menika panjenipun pitikan ngendhok ngenah ngene peper. Iki anak Lucy Brahman ya ora apa-apa to. Ngene ya gak apa-apa to. Yang penting goyang ya luwes. Nih, masane iki peper. Ganjur sing iki. Kamu gila. Ya iya ta lho wong yo wujute ngono kok. Ya gak apa-apa. Sing. Ning ndak apa-apa ya. Nah. Ning ngene. Iki mboke barang iki mare. Cek masalah. Ngomong bae. Mboke kowe iki belajar stroke kok ngono. Tapi kan ora apa-apa. Iya ya api-api bae. Ya. Dane ngene iki mengke lho ya. Aja. Iya. Langsung ya Tayu, cinta merah. Cinta merah jambu. Ayo kene. Ke tengah, ayo ke tengah. Bersama pemuda Arkegas. Didampingi artis satu. Merdekasnya Indonesia. Ayo joget. Sastra budaya terima kasih. Adalah Tansa. So. Udah Tayu. Iya dong, Obao Cahayu. Cintaku hanya kamu, cinta merah jambu. Rindu hanya satu,
Rinduku hanya satu, rindu hanya lihat mohon bisa bila berdua hanya sekali. Itulah cintaku yang tak akan mungkin terbagi-bagi. Cukup kamu saja yang di hati. Aku tetap tetap setia sampai mati. Cintaku hanya kamu, rinduku hanya kamu, rindu hanya luar biasa dek cantik. Ya matur suwun ya sayang-sayangku, Mbak Cinta, Mbak Mela. Mbak Mela, Mbak Ya. Cinta dan Mbak Mela luar biasa. Terima kasih. Engko tak kirim. Sayang. Sayang gini genti aku gini gantian. Tak aku. Ora oleh. Bukanmu krem. Ala wong tak sayang tangan tok to. Dang payu ngale nduk salah digigit luwak. Oh iya. Dibanting saja ya ini. Ini wi apine sapa? Nek panitia kok kucluk iso. Oke, monggo. Matur suwun. Ning iki mau alhamdulillah lho. Piye? Anu mi, Piye? iki mau ana aku kan iki mang duwe bojo loro ceritane. Ya. Modelmu kaya celengan semarek bojo loro. Loh, ora apa-apa wong lanang kan oleh bojo loro telu oleh kok. Kalau Sopo? kae nyai anu sayang, Sopo? Ini sandi gentong mau to? ip. Sampe gentong nek. Jek. Neng Coba sopo? ibaratnya kalau. Ya. Sayang, Piye? ora usah cemburu iki wayahe mbok nom, mbok Piye, wek keri piye, piye? rodokan. Piye, Mas? Ya ta. Kuwi mbok bangga-banggane kaya ngono kuwi. Bojo nom engkele mati siji. Lho, engkele mati siji ra apa-apa, ning duwe bolongan yu. Lho, rungokno, sing penting dhek bolongan ya. Yo, Bolongan sing kuwi gentong apa doe? Ini gentong. aku mah gara-gara nguyu ning gendeng malah ngene lakonan kemarin. Walat iki. Kuwi ketoke kokele barang koklok iki. Kokle koklok. Ning ora apa-apa, arep kaya ngopo panggape nak bojo nom timbane bojo tuwa. Sing penak bojo tuwa. Bagaimanapun bojo tuwa iki ngewangi rekoso. Ya ndak bisa. Ya penak bojo enom. Panggape nak bojo nom. Iya. Ya ora? Aku arek nampani duwite wis moro wis sugih dhewe. Yo kale sik penak uripmu karo bojo nom, lek tuwek arep bongko mesti moro mbok tuwek. Jajal mbok tuwek aku. ayo. Tapi lek mbok tuwake bongko dhisik berarti panggon melu mbok enom. Ora iso mbok tuwek duwe pengawet. Ora iso. Wah, ya mbok wae nek pengawete. Aku pengawetku nganu ae kuwi lho, apa-apane? Pernipan. Berarti aku ora bojo loro ritek. Sing penting bojoku ayu, cilik ninting. Apa? Bojoku cilik ninting ayu. Penak gede cilik kaya neker. Omong ngono. Ngece kowe karo bojo nom ngece. Penak gede lemu kaya sapi. Omong ngono ngene, lek cilik ki apa meterane kaine enggak akeh ngono. Nek cilik kuwi ora ngenteng-enteng ragat. Nyapa aku malah aku gede kok enak rasa gawe klambi kok. Nyapa gawe sarung lho. Oh. Gawe sarung nek masane mburine metu no oplok. Penak rasa gawe. Penak cilik, aku iso mblusu-mblusu teko ndi-ndi. Blusu-blusu lek bojo nang kokean rena-rena penjaluke rena-rena. Ning kan setidake panggape nak sing ciut timbane sing ombok. Ngano yu dipateni bojone awake dhewe. Lah ya ora ngono. Kabeh tak tresnani iki karo iki. Nek nang trimo kowe rabion nek lho, gelem. Karo kowe woi. Ma aku bojo gede karo gede ma. Ya wis, kowe karo aku. Metune kaya metune malih. Sorry. Kaya tok glunduk. Halo, bagianmu halo. Bagian Nek, Wong. karo iki. Ayo. Kok mesti kok ya. Sayang, pokoknya kita kapan gitu kita jalan-jalan.
Ibaratnya kita bisa ke Surabaya sayang. Dek, Apa? Dek. Iya Kang Mas. Engko isu adewe ndang budal ae. Heeh. Engko timbang selak konangan celeng kae. Oh iya Mas. Awake dhewe apa adol gajah ya Mas penake. Lah iki gajahe enek telalene iki. Alah, kono arep ora iso dolan kowe ngomong aku celeng, kowe ra duwe numpakan. Tenang, Dik, pokoke awake dhewe numpak pokoke ya ta. Numpak mobil pribadi Avanza Xenia aku duwe Dik, tenang ae. Iya, Dek. Iya. Peh kono duwe sapi ya, ya Dek ya. Lah iya, iki duwe apa to Mas? Ya adewe duwe celeng kemeng. Celenge boloten pisan. Heeh. Oh alah, ora apa-apa Dik, tenang wae pokoke kono nek nyatune arep kajirunan ra masalah. Kono ngarane awake dhewe celeng ra masalah. Apa? Awake dhewe numpak kuwi lho Maisan karo Panduso. Iya, Dek. Kok apane? Ade numpak ambulan nih Mas. Penak. Penak nek sopir pribadine kok. Iso turu. Iso turu. Bene keluargane kono gen bongko dhisik ra masalah. Lah kae wis numpak maisan ngono kok. Ya. Lah iya. Kok numpak wae numpak. Nang kene catetan renek kono dhisik. Nyapone nggih kono maisan kok. Bojomu ra penak cilik, nggonku penak gedhi lemu. Cilik ciut. Gedhi ombok. Nggih. Ngantukan. Lah, kae terus ngluyup kae. Nggonmu ciut tapi. Iya. Heeh, penak. Alah, penak nggonku panggan ora gawe kasur panggah penak. Awake dhewe ora nggawe kasur enggak apa-apa lho Mas. Enggak apa-apa. Ora apa-apa, ora butuh kasur. Ora butuh kasur penak. Iku tak corok ngene aku. Cilik kemlotak. Oh, ora iso. Penak bojo gede. Iya. Sapi iki kewan sing akeh fungsine, akeh Akeh gunane. akeh fungsine. Alah, kok nyelentak raine kayak celeng iki. Apa kono? Sapine. Kono cilik kaya tonggeng. Ya, Dek. Oh, nggih ngentup raimu kuwi to. Lek gedhi kono iso. Bos. Aku Yo penak nakno nyembur rupamu kuwi. Nggih raup pisan. Oh, jangan menghina seorang sapi. Sapi kuwi letonge iso Letonge. menyemburkan tumbuhan. Lah letong. Tenenge kono. tonggeng mau. Iso ngentup karo masane. Cocote. Puase apa? Upas. Puas. Loh, upase kan malah puas. Ora apa-apa sayang, sing penting awake dhewe iki panggah tresno bebarengan. Alah, adewe ya padha ya, Dek. Iya. Arek kaya ngopo cilik ya bangga tak tresnani. Sepira gedene ya tresnaku karo sliramu ora bakalan Ora iso ngene ta kowe. ora iso. Aku kan duwe ya, duwe. Kae apa isone apa? Coba lah. Aku kan duwe ngene iki. Ya, ya ta. Apa lek ganda di duwene mek gur sapi paling mek ngoh. Nyapa kowe melu iri kowe iri. Lancang bojo. Mau Matane bojone ning kene bojo sapa kuwi? saiki kowe kuat junjung aku, bojomu junjung. Aku gendong, Mas. Ayo, Gendong. Ayo. Aku gendongan ayo. Lancang kowe bojone ditokne ae, bojone tangga malah digendong. Reko-reko gendong bojone wong potonganmu lek saiki gendongan bojomu dhewe le. Jangan bojomu. Gendong, Mas. Ayo. Gendong. Ndang. Ndang. Bokong ayo. Ndang. Lah aku mesti iri mesti njaluk gendong. Lah aku gendong kuat. Wae bojone kancane mau gendong. Gendongan kuwi Ngene lho, bojomu kok sayang. koyo nyuk. Kono iki bojone bojo munyuk. Gek cilik, kayak mengke karo tak banting prok. Nek sampean ora mungkin tak banting. Aku cinta sama kamu, Endo sayang ya. sama kamu. Endo ya Mas. Acek patike ra kuat gendong Ora usah cemburu sayang, kono gedhe tak omong ngono gowok lempoh. Adine kan penak ya, Den. Cilik ora butuh kasur ritek ora apa-apa. Ya panggah penak ciut isis. Nah iya, gendongan coba bojomu. Bojomu gendong. Lek wani Gendong. gendongen le. Ora usah. Ngene wae tak tumpake becakku ya. Alah patike ya. Apa wi? Wong galek nyatuke ngono kuwi nyatuke. Alah, kono sing lanang ngono modele sing wedok cilik dadi wis kaya sok anakmu kaya luwak. Nah, anakku Luwak iki masane kopine larang nyok. Lah celeng jajali. ya bi babi. Jajali piye? Ayo. Ayo. Ngene. Alah. Iki ngene. Nyapa ngene nyapa? Ora iso damai. Ora iso damai. Ora iso. Bojomu ora kok gendong. Bojomu erung bojomu gendong Lah kok iya. Ora kuat gojlok. jajalen. Kowe demen aku kedengkeng terus kene mbokku tugel Ya wae. bene. Ngono ngenyak aku cilik nyatane kowe yo gendong. Ora apa-apa kita tunjukkan kita duet bareng kono Iya. duet gantian. Ayo, duwe. Ayo Ya los ah kene ya. Ya Dewa Dek. Tresno Mas, Dewa Tresno Dewa Mas. Tresno. Adewe aja kalah ya Dek Oh ya. iya, ora kalah aku karo sing gedhi kae ora kalah aku. Aku ya ora. Jano, gantian ki kok. Oke. Dewa Tresno.
Kita tunjukkan jangan mau kalah dengan warga 18 plus. AED menang. Satria Budaya. Ada Bang Widodo. Ada Mbak Lucy dan Mas Gade. Terima kasih Arsegas. sama Mas Gatangan kulangan tiga. Lapo tresna ning lara-lara. Ati iki saya Aduh Kang Mas, apa kujulekan? Sayang, aku cinta padamu. Orang nono opak wis kasih tokaku. Jogo kowe wis ana sing duwe. Kok ini dadine. Ayo deh. Ayo yo, ayo yo, ayo yo, ayo yo.
permintaan. Wah, aku ke angger-angger pokoknya bintang tamunya angger kayaknya apa tuh tunak. Ben itu. Yu, Iya. yu kalau kaya yu. Kopi muntek iku iki. Mbak Bidodok. Iya, Matur Mas. suwun aku coba tak karo sing iki saiki. Lho. Tadi ada permintaan Apa? gamelan. Oh, gamelan. Bajing loncat. Oh, lah iki berarti kene ra iso genah ra iso iki. Tapi sing nyanyi Bang Mbak Lucy. Oh, sing nek kono nyanyi sama sing Iya. obah. Oh, alah mbok iya. Sing joget kae. Ya ora. Sing joget yo aku karo sampean. Oke, siap. Ya iya no. Cilik gitu. Oh, kok cilik kok? Apa lah? Cilik. Iki rasane gawe hilir langsung. Langsung awake dhewe. Alhamdulillah sing sik nenggani matur suwun sanget diwontenipun Arcegas luar biasa lingkungan Jalur Kendil. Jurang Kendil. Anniversary 06. Enggak, Mbak Dodo. Iki nih. Ayo. Ya. Ayo Mas Gandan. Polamu aja kalah karo konyel Dan. Sik tak ngombe. Ya penari iki kudu manut karo sing nyanyi. Sing nyanyi ya ngelak barang ngono. Jenenge penari latar. Mari ngono ge. Kuwi lho tiba ku lho. Ki ndek lanangan kok rambene bojone tipe titoke pecah iki piye to iki? Sik nyuwun sewu. Ngene iki gek terus dihubung laler kowe engko. Kamu rep lho di. Wong penari latar iki ya kudu manut penyanyine. Ayo. Aja ngono kok ngawur. Balik. Lah wong ndase yo ora ro kok. Lah kene yo nek ndase kene nek ndase. Ya didekne tangane. Iya, sayang. Aja ngono ancen yo kono ki randang benek kok yo. Bajing loncat.
iya. Masih bersama Batanu Batumo Batu Roek. Yo, kayak siji loro piro iki Mas? Loro ya loro lah ya. Siji loro lah bawa. Boleh ya? Sak sirmu. Loh, kayak loro. Siji loro. Iki berarti iki arek iki ya gini. Ben ditum cewek wong kono tukang ngedum berkat ya pinter. Iya ya. Ayo Mbak sini sayang. Wah, jan cantik-cantik. So. Wes mek ngono kuwi ya, Den. Anu Mas Artega sesuk lek nanggap aja iki neh. Wong iso sopo tak pratakon tak jret wis. Jan kere grup ngupang ngopi tanggap. Anu ya pancen yo nyuwun sewu grupe nom kabeh kok cangak ulo ya iki grup iki. Cangak ulo kae. Sayang. Alah, minum dulu sayang. Iki demen aku sing iki. Kaya mami. Lek ngombe aja karo omong to. Tak glitake. Ya. Mana mike satu tadi? Wah, kene. Nyapet wiyane bingung golek mik cekel sapa iki mau. Bagene sing nom tuwek ngalah. Soali. Namanya siapa? Puput. Pupu. Puput. Puput. Yang ini namanya siapa? Ica. Oh, Ica Kiswara. Bukan. Kan. Mbak Ica kok pepek sekali? Hah? Kok pepek sekali? Puput ya. Apa itu namanya kok? Padat sekali. Hah? Wong kok basamu anak kekinian ora mudeng pepek kaya mopok sawah pepek mbakku ngamuk. Namanya satu Mbak Puput, satu Mbak Ica. Saya duitkan lagune apa aku manut sampean pokoknya sing energik. Mari ngono terus awake dhewe madang bar iki. Ayo. Oke. Kuwi lho, Roh. Joko Melarat terus to. Oke. Yuk satu Joko Melarat satu Bugis. Masih bersama Satrio Budaya. Satria.
Punya boy. Surya manis kampiani kula. Wis yo wis gawri kowe iris kuno. Ayo ya. Maning. Kari manis Surya manis kampiani. Wis yo wis ati pene opo kang rasa. Kari manis Enak, Mas. manis tambari wis yo wis ati pene opo Ayo mari. sekali lagi ya. Kari manis. Asik. Sampai semua. Asik, ayo Den. Wis ya wis ati pikir ora garasa. Mi, siji loro wis, Mbak Ica sama Mbak. Sapa ta jenenge? Alah, Mbak Puput. Puput karo Mbak Ica wis. Terus sing loro ngene. Arcegas iki lho, Mas. Iki pomot terus takon duwite nek sing wani apa ora iki. Lagune request apa? Iki ajae kone. Apa request Bos? Cinta dari seberang. Iki lagu apa neh Don? Pokoknya seberang lho, Pak. Masa gak roh Ya wis, seberang, Dok. Kalau Mbak siji loro. Cinta dari seberang. Cinta dari seberang. Wes, ngono kuwi cukup. Apik. Ora apa-apa, sing dawa wis ning ngarep mango, Mas. Saiki kayak Kari bagian deg-degan ya, Ndan. Iya. Tuwek-tuwek ra tontonan ya grup iki lho kita. Tuwek-tuwek. Ning kono apa ya ana ngene iki? Ora enek model ngene ora enek. Ana ya. Makane aja gorono ritek iki. Tapi yo ngene Dik, wujudipun ki lah wis pancen yo piye ora kena diretake. Iki sing ngendang lah ya kembaranmu ta, Mas? Sing ndi? Sing ngendang iki lah. Oh, ame jebang bayi. Padha mekroke ngono lho irunge. Ame jebang bayi, ame jebang. Rumah samu gandan ki mekrok lemu nyawang tekon ndi to, Li? Lah kuwi lho keiringan mekrok kok ngarep tambah mekrok. Bibit unggul lho aja kaya ngono lah aku ngene-ngene bibit unggul. Kowe kuwi ya. Iya no. Heeh. Anaknya bagus ora eram ya. Jajal iki. Kene sayang. Kene Apa, bawa. Mas? Apa? Kok galak men ta kowe? Iya to, ngoyo sampean. Anakmu piro? Nyapa takok-takok anak arepe ngopeni apa piye? Lah kowe gelem Empot dik. kok kira aku. Lah wong padha mekroke aku ya duwe mekrok kaya sampean. Sampean namanya Iya. Ria. Iya to, iya to. Sik to. Ngene iki lho dagelan iki. Sapa? Lia. Oh, Lia. Oh, Lia. Nek gede Loa. Iya. Mbak siapa namanya? Saya Mbak Ima. Imas, ini Mbak Ima. Yo. Kamu lagunya ini ada permintaan cinta dari seberang. Sing piye Mas iki, Mas? Jenengan tapi jenengan urip Cekek, glegek gak roh. aku ya cekek nglek. Liane apa, Bos? Liane apa? Liane. Sing umum. Ora iso. Tali kotang. Oke, ya. Ayo duet karo sampean yo. Beh. Tali kotang lagune ki sing nom-noman sing arep joget monggo lho ya. Tali kotang Mas ya. Iso.
Iki Mas kita yo. Sangga Satria Budaya. Dari teman-teman Arsega yang mau joget monggo saya persilakan ayo sini. Enggak apa-apa. Dimeriahkan ini acaramu. Ayo, Ada berani? Nah, ayo ke sini. Ke sini. Ya. Yen wis tak tukoke muncul tali sakotane sakine lan kok ilang sak slirane lunga kurang larang pungkasane kowe ilang opo pancen lawe karo aku iki anak yang rakane temewu kuwi wujud tresnaku cari kowe melu aku kok payu opo kurang larang pungkasane kowe ilang aku goleki tali kotak. Iki pas salinge mergo Tresnaku Tali utang kita simpan tekane pati tali utang wujud tresnaku kang suci ayo aku goleki tali kotak Seni
tau gawe kabeh. Ayo, aku wis anggere tau gawe kabeh. Pas loro-lorone padha kepenak kabeh. Penak kabeh. Penak kabeh. Wis mau jajali kabeh. Wis sing emang goyange tipis-tipis, kayak tipis-tipis terus iki rada banter kayak rada banter. Oh, iki mau amati to, Den. Ya mau amati ngono, polahe solahe ngono. Loh, anggere aku nek wong wedok gelem joget ki termasuk anu demen. Wong lanang bakune nek wong wedok pinter joget, wong lanang mesti demen. Ya iya, nyatuke wong wedok iku kudune bakune kudu iso joget kok ya, Den. Ayo nyuwun sewu Mas, pancen biar suami betah di rumah iki kudu wong wedok kudu iso joget ki nyatu wajib. Lek sampai wong wedok iso joget wong lanang tidak akan iso betah di rumah. Oh, Ngono. ngono. Kowe kok ya pinter. Bojoku nek ras iso goyang alah tak ijolke wingi-wingi. Lho, kowe ndek bojo ya? Loh, ngentengke yo punya ya aku yo payu. Ning alhamdulillah kita kono yo keblocok entuk aku. Aku Tapi keblocok. ya ora. Senajan cilik udil-udil sing penting kan ya rasa. Ya rasa, Mas. Pokoke iki bengi iki aku yo nderek dedonga Pak Ese. iya. Muga-muga wontenipun pangajape napa kemawon dari sedaya masyarakat, luwe-luwe para nom-noman Arcegas ki yo ngono enggal kaweleksanan apa panggayuane tur muga-muga kabeh paringi rezeki kathah barokah. Amin. Turawawa turatimpah taun ngajeng kena nggih budal Mekah lan Madinah. Amin pangestune. Kondur saking mriku muga-muga kena nggih tuku omah. Omah Tuku lemah. lemah Mobil sing mewah. mewah Ya, barokah. barokah. Ya ngono kuwi dongaku. Makanya matur suwun iso rawuhi kula giwantenipun sedaya pesinden termasuk campur sari yang dari Solo ini. Solo. Lah ngendi? Solo. Ngendi? Asline ngendi? Kene. Ya Solo, Dek. Lah ya Solo Dik. Lah ya. Dewe-dewe. Solo. Oh, iso. Oh, kok angger-angger kok. Ya iki markase New Satria Budaya iki ya nang kene iki, Den. Nggih. Ya mligine kadang-kadang wadyabala New Satria Budaya ngrawuhke sliramu tekakne kene. Ya, alhamdulillah. Mbak Lucy ketemu karo bolo-bolo Blitar. Betul. Wujude arepe nyawijeke anggene silaturahmi para kadang-kadang seni, ya. Aku iki sampean genti bagiono para pemudane menawa ana sing pengen duet ngono lho Mas. Aku genti ngono dadi Ya ngono sirku ya ngono kaya. Wis ngombe ya. Ya. Iki pemudane sing sir arepe duet ndi gek rene gentenan ya suka parisuka ya. Kabeh mandar muga keduman ya Siti Edang anggene